Duh, acarane iki jam 10 leku teko jam 11 kayak. Lah, jare ning lah rene iki. Halah kowe kuwi goleki wong ki malu, do ning ngendi BBRT selawe iki jarene le kumpul ning aula. Lah wi tak deloki renek. Jal tak beli. Halo. Bu, kula ten ngene sing enten lampu gedhe nika lho. Lah kok tutupan? Ora enek wong. Oh. Oh, lah nggih. Ha nggih niku wonten kula ngagem nespol wonten. Oh, lah pindah ten pendopo ngajeng. Lah mboten enten anu niki, satame mboten sanjang. Oh, lah nggih ngonten. Nggih kula tak mriko, nggih. Nggih, suwun. Bul acarane pendopo jare ngomong ning aula ning ngarepe satam ya ora ngomong. Ndelok ngarepe. Apik ra outfitku putih ketemu biru. Demes ya, ayu ya. Nek aku lho ngarepe rong layar geloken mburine. Sing ngomong sapa ndek ngomong kebayake ora cocok nganggone jilbabe ketutup syar'i ora cocok ya sak karepmu kuwi seleramu. Nek aku kan sing ndedet berhak milih ya apa ora. Aja manut omongane wong, manut awakmu dhewe. Nek apik, pede sing nganggo sing ngulati ya seneng. Ya ora. Rasa gagas omongane wong ra nek enteki.